Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah, kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah, wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah, kowe iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben, wong sing nganggo uduk kowe lho. Geger rek. Tulung to, nek bar bayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah, sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak temonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gaweanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase, mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Dirawat dirinya ya, Cak. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah, kowe iki apa aku kok merintah lho? Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Cok. Sempake kumpul kabeh. Ini parah ini. Tenang, tenang.